biasa no sama pirang ulan dodolan mulai tas mas di tas iya oleh le minggu kok rong minggu ki jane sama dhewe nggone apa nyem kira sabar sih mas oh iya betul nah kaya misal pesenan ngono ya 7000 apa pira regane misal ono pesenan ngono tergantung pesanan ini misalnya angke mana aku di rekor-rekor mirip oh ya namanya pesanannya yo masuk ya ayo ingin no om pesan sekat itu di kayak apa sih nengi di kayak tahlilan ingin aneh sih toh lemi nemu dendi kapan? Sing ketemu aku sama ora nemu mas gak nemu? Iya, di kono tiba wis gak ono tapi aku gak baru nek cocok di ono jadi ini ono cocok di ono di pasar jero iya, di ono di jopo jopo? Oh. Iki tak ceker mas? Gak ada ceker, gak senang ceker aku. Biasa nih biasa. Siap. Iki kuai. Iya mas. Makan. Iki pokok dijamin bedo rasanya punya ya. Jamin wis, tenang bedo. Aku kaya apa Roma sampean mburi masjid ta? Yo. Tau ro sampean liwat kono. Yo. Di ana kalang aku. Kasin. Iya kasin. Kasin kan. Amin.